Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten e? Mbuh, Ora kenal lho. capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih, ibuke kula. Oh. Lah ibumu Sri Lungit. Nah itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Lah iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Anggo H lho. Arep ndlentrekke liyane mesti. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngopo aku wonge bebas kok. Ah bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya. Ayo Tin, gentenan. Ya. Ora ngono kuwi lho. Ayo. Kowe ora izin-izin ke mbiyen ya bekas kuliah nang kene padahal. Nggih. Ah iya. Lulus IP-ne dipek dhewe. IP-ne dipek dhewe pripun e? Hah? IP-ne dipek dhewe. Ayo IP-mu tok pek dhewe maksudnya. IP niku nilai Apa? apa? Indeks prestasi. Aku iki ngarani indeks prestasi wis lali kok men. Ndak tau apa-apa. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Marsudi, Pak Siswadi, Bu Agnes, Pak Burhan, Pak Gandung. Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten e? Mbuh, Ora kenal lho. capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih, ibuke kula. Oh. Lah ibumu Sri Lungit. Nah itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Lah iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Anggo H lho. Arep ndlentrekke liyane mesti. Ora tak drentrekke kok. Ya iki Mbak Tatin. Wah. Nggih. Nang ndi ya lagi dadi akeh pandemene iki. Iya. So ning daerah wetan nang ngrimune arep tak kon ngadeg ngono monggo Mbak Tatin penonton. Wow, Mbak Tatin. Hai. Ana sing nyokot tuwit barang nganti. Gak bisa ya ora. Saking jarene dos. Kok padake apa aku? Kaya kowe, lah kowe iki ra ngerti kok. Kowe iki entuk penggemar rak ya mergo saka YouTube. YouTube sing nonton akeh anggere muni dideke Tatin. Wah, kaya wow. Sing penonton kono ngangsek rene penonton kirike dol desa Mbaung. Kok kirek barang? Lah saking kowe sing jeneng ditresnani iki wong lagi ketrima iki ora mung menungso sukut godhong dadi ruwang. Lembute dadi kanca kok. Iya. Tatin wah karo kowe ngono. Terus demite pojok desa. Ya saking soalis lagi dadi bintang. Iya. Ora apa-apa. Yo. Rasa isin ro Pak Gandung kowe. Mboten kula iki kancae. Kanca apa? Kowe kurang ajar kowe iki dosen gurumu kok kanca. Iya kan biyen tahu proses sama Pak Gandung ning biyen urung ngompong kok saiki wis sombong ya. Kurang ajar iki. Lah. Nek cara aku dunake biyen kok urung ngomong saiki kok cokot piye. Ah, cokot ya ora krasa. Ah, ora ndek untu kok. Oh, gusi iki atos e. Ha pingget tenan. Ya mung pingget ora pitil. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya wis dimaklum karang iki sinden iki ceplos-ceplos suarane no. Ya, dadi ya wis sesideman modar kowe ora kudu apal iki. Nggih. Oke lho iki kanca-kancamu sing ndelok sak angkatanmu. Wis angkatanmu sudah mati wae. Enten sing pun sedo. Oh iya syukur. Kok syukur. Pak Lah dongane. wong iki parane arep nendi? Lah iki nek ya dongane ora ni ya syukur. Syukur muga-muga tinampa ngersane.
Ayo. Nek omong gur waton ngomong. Ayo ben. Sing penting ana sing nanggap ngono wis beres kok. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku wonge bebas kok. Ah bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya. Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo aladeni. Ora tep ora. Biasane aku maju wis andang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ora ngunekke sik kok. Lah kowe ngunek sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kok minta unek tak apa jenenge iki? Tak lokke kowe nggawa kaos kaki gambar apa itin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa nyono? Lah nek ora jelas tak nyo tak kan ndelok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Lah karepe apa? Ya apa ta apa lah. Wani apa piye ana Bu Agnes lho. Lho lek ming jeneng nang panggung ngene iki ambiyen pancen bojoku iki nek muni aku bar mayang mesti nesu. Iya. Ning jaman semono, Dek. Santen anyar. Anggere aku muni gojek korupsi dan ngono. Kono terus ke ngono. Tak nek iki nang panggung, iki konsumen kanggo penonton. Aku muni saiki wis sadar saiki. Sadar wis ora tau nesu wong aku wis dikewanke. Kok dikewanke? Maksude napa? Maksude mung dinengke wae ngono lho wong digawean dhewe-dhewe. Iya. Aku mayang dhek kerja, aku mayang dhek kerja. Ya. Nek ketemu ming nek pas prei we sok tak jak pit-pitan. Ya karo anak-anak kuwi. Oh ya ora apa-apa dienggo menjalin apa? Napa? Apa? Kok cengenge tak kamplong. Padake ora wong mayang ki angel mah cengengesan. Lah ora iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan keluarga iki? Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi. Tak kira nek ngudak iki lho. Apa? Tak kira ngudak panganan. Ora, arep saru ya. Lah nanti kae. Eh? Bintang tamune Pak Marwata. Iya. Apa, Pak? Ya arep kleru kok kowe iki ngaku wae. Sok menggok dhewe ngono ora ngerti aku. Jenengan sok menggok ora? Heeh. Ayo ngono kuwi, sok menggok suarane. Aku anggere menggok tak elekke kok. Ayo. Terus bali dhewe. Nek balekke piye? Ayo denggokke setange kok. Oh. Suara lho. Ora. Kok anggo setang? Aku jare sing mau mesti menggok apa? Suara. Aku nek Solo ya sok menggok dhewe suarane kadang kula sok menggok dhewe sok. Ning kudu kudu selalu apa jenenge? Apa? Kolesterol. Konsentrasi kok kolesterol.